Baik, terima kasih atas kehadirannya teman-teman semua. Sesaat lagi kita akan menyaksikan penampilan dari finalis nomor urut 3 atas nama Satria Yoga Pringgondani dari Kabupaten Lamongan, asal sekolah SMPN 1 Lamongan, dan fun fact-nya Satria ini masih kelas 7. Asal sanggar dari Pandowo Laras dan prestasinya peserta lomba dalang bocah oleh ISI Surakarta dalam rangka Hari Wayang. Baik, kalau begitu langsung saja setelah ini akan kita saksikan penampilan dari Satria Yoga Pringgondani. Mana supporternya? Dengan lakon Mileng Gendong Lali, berikut akan dibacakan ringkasan cerita. Singkat cerita, Dasamuka yang sudah lama bertapa mendapat anugerah dari Batara Jan Banujan dan mengabulkan semua permintaan Dasamuka, yaitu menjadi seorang raja yang memiliki pasukan raksasa lengkap dengan kesaktiannya. Bisa sakit, tapi tidak akan bisa mati dan dapat memiliki umur panjang. Karena sifat Dasamuka yang serakah dan masih ingin memiliki Aji Pancasonya, Kalamarica sudah diperintahkan untuk menemukan sosok yang menguasai Aji Pancasonya. Dasamuka bertemu dengan Resi Subali, terjadilah peperangan sengit di antara keduanya, tetapi Subali memohon untuk diangkat menjadi muridnya agar dapat diajarkan Aji Pancasonanya. Nah, apa yang terjadi berikutnya? Kalau begitu langsung saja kita saksikan penampilan dari Satria Yoga Pringgondani Kabupaten Lamongan.
Danujan bakal nyembadani pamentamu. Kita kelakon dadi ratu ing Ngalengka, duwe wadyabala buta tur digdaya lan jeneng sira bisa lara luput ing pati Dasemka. Wonten tinimbalan dawuh Ndara. Bilung. Wonten dawuh, Bos. Ajajilan kadigdayan sing paling sekti dhewe iku aja apa kok? Niku nek boten kliru nastan Aji Pancasanya. Aji apa lho? Aji sabar. Kok iso Aji sabar? Lah iya no arep aji-ajine komplit dipedang gindrang dipecok ndelok ning nek ora sabar bakal dadi wong grusak-grusut tur mbedugal ngono, Cak. Bilo, menengo. Ora usah mejangake kaya dalang. Gogok. Eling nalika aku tanding karo Kakang Danapati. Saben tak pateni Kakang Danapati sok urip maneh. Ngono iku aja apa kok? Niku Aji Pancasanya. Lat halak mula durung jangkep kesektenku nek durung kedonoan Aji Pancasanya. Mula tokok sumurupa sejatine ingsun wis paring utusan golek sisik melek sapa wongane sing kedonoan Aji Pancasanya. Kula ingkang sowan sinuwun. Nggonmu golek sisik melek apa wis entuk gawe? Sampun sinuwun. Ing madyaning ngono pringga wonten Wanara Brata manut pawarta nami Begawan Subali menika kawarta yen to pendhita ingkang digdaya sekti mandraguna. Lah nek pancen bener kaya mangkono kandhamu, ayo para kaget derekno ingsun nedya lumawat marang ngono pringga. Sumangga kula derekaken sinuwun.
gumuro ana sajeroning praja duk mungap-mungup ana sapuncake ukir wis katingal soroting surya mega lan gunung-gunung. Putra Pendhita Rogastina Sang Resi Gutama kekasih Bambang Anjana ya Resi Subali. Apa to sebabe mangkono? Labet kenging walating tumindak temah sirna kebagusaning salin rupa ape pae Srewanda. Kinarya panebusing dosa Sang Resi kedhawuhan tapa ngalong dereng ngantos nampi wangsiting Jawata kedadaking akasa ana swara gumuruh perbawane Sang Dasamuka Hamadya Gantang. Dawat antep kapidarat lan eling purwa duksina Prabu Dasamuka inging daya pangaribawane Sang Tapa dupi enget saking kantaka pungun-pungun ki aja meneng sarwi sugal muse prababang wedananira netra kancak ondar-andir hidup nyomang ala cakra kadya kembang ora wari kadya bang ora wari bang iblis laknat ora tata ana bedes ngatang-atang tangalas he bedes soparan he budhek kupingmu apa dasare pancen nyepelekno aku yo sing budhek iki kupingmu sebab wong budhek nek rembukan adu arep senengane bengak-bengok keparat manas hati sapa jenengmu? Luwih dhisik jeneng sira ngaku soparan. Yo, lek mripatmu jerengen gobokmu nata ngalengka Diraja Prabu Dasamuka. Aku Resi Subali. Apa sebabe sliramu nunjang palanganti tiba krungkep? Apa pancen dasare wis mlawur mripatmu? Bangsat elek bedes kurang kata kelakon tak tugal kulumu.
lakon dadi batang kandamu nyarak perkara karo Dasamuka sida ilang nyawamu. Kacarita pejah Resi Subali ke taman pusakane Sang Dasamuka. Nanging nadyan mangkono Resi Subali darbe aji Pancasanya matya sedina kaping 7 jerep maksih ngambah bantala nyenggirat Yayawu Menendra. Subali pamer karo Dasamuka. Yo. Apa-apamu nek pancen bener jeneng sira njarek perkara karo Subali. Ora cobane legane atiku. Weh, lakon ana batang bedes dipatok macan. Ah. Kaping kalih sarwi deten tepi sela Sang Subali kena dayaning aji Pancasanya konang sela den pancal mesatke ing sarirane Prabu Dasamuka temah bawah kalenggak Sang Dasamuka. Dayang jengandika Kakang kula trima sarta pasrah pejah gesang kula Kakang. Iku lahir batin apa mung mbok gawe abang-abang lambe lelamisan. Lahir batos Kakang. Kula nyuwun agogeng pangaksami nyektinipun kula sampun ngertos sinten sejatosipun Kakang Resi Subali. Mila kula namung kepingin nyemerati kadadayanipun Kakang Resi Subali. Iya, Dasamuka, muga-muga tulus hatimu. Banjur saiki karepmu kaya ngapa? Duh, Kakang. Sampunipun kula ngakeni paduka guru nadi kula. Paripeksa kula nyuwun dipun paringi kasekten. Aji Pancasanya kados kasekten paduka. Iya, Dasamuka, nek pancen adreng atimu lan becik niatmu, kene mara maju lungguhmu. Anglungna janggamu dak isik karnamu muga ora tumpang su ciptamu. Yo kawedang aji Pancasanya marang Prabu Dasamuka.
wijang-wijiling wicara Sang Resi Subali. Dasare Sang Dasamuka landhep pangrasane. Bebasan kaya mung sakedheping netra. Para dene ustatas tuntas pamejange. Dadya karenan tiase wong agung kekalih. Kula wonten dawuh Kakang. Elinga, aja nganti sliramu ndewakno marang kasekten, sebab kasekten iku mung mujudna piranti sakjerone sira nindakna jajibaning urip kang tumuju marang katentreman lan karahayon. Mangkono mau yen tumindakmu bener becik, lamun tumindakmu cidra, aja takon dosa. Mesti gedhe pidanane Gusti marang sira. Mula kudu tansah eling Dasamuka. Nggih Kakang. Nedya kula estokaken boten langkung kula nyuwun pamit wangsul mring Alengka sarta nyuwun tambahing pangestu. Iya Dasamuka, aja pegat ing kaprayitnam.
syukur kunjuk mring ngarsane Gusti Kang Maha Agung ya, Cung. Dene awak dhewe bisa nderekno adicara festival dalang bocah ing taun 2023 iki. Nggih, Mak De. Mila kula nggih ada parian. Parian apa, Sut? Mangan ketan dibumboni terasi. Wok, kon niku mosok ya enak ketan dibumboni terasi. Lah wong mek parian ae lho, Pak, gitu aja kok repot. Iki ngono parian, Gong, tutupno Sut. Mangan ketan dibumboni terasi. Muga-muga kontingen Lamongan nyabet juara 1. Allahumma amin. Masuk. Wes, ayo nak, koncine nungkul menyang bendaramu le. Sedina den jugak dadi sakedheping netra. Prabu Dasamuka kang nalika semanten wis kasil nyidra Dewi Sinta saking astane Raden Regawa. Rumangsa sumelang penggalihe yen ngilingi dawuh sang guru ya Resi Subali. Yen to sejatine kadegdayan kanggo njaga katentreman lan rahayune bebrayan. Saknalika milik gendong lali sang Dasamuka, dasare tansah ngegungna watak angkara banjur mingir kibate malih panone. Bisa nyidra Rekyan Sinta sumlanging atiku dudu perkara Regawa nanging malah guruku Resi Subali. Nek guruku pirsa lelakonku mesti aku kadukan. Kaya ngopo Marica supaya guruku nangglis mati. Sampun kuatos sinuwun. Sauger taksih gesang ingkang abdipun kala Marica sawi kula aturi mirsani saking katebian.
mangko dhisik. Ana pare gawe apa? Lungguh sawetara. Yen wong kan lambat kawula. Setono gelong kondene aja sampe lungkar carite. Iko ana pawongan prapta kanthi tawang-tawang tangis. Ora toh sliramu iki sapa? Tuh Sang Resi auni ngono. Kula menika abdinipun Dewi Tara nami kula emban tansah yekti panembang. Sowan kula menika badhe ngaturaken lelampanipun Dewi Tara. Rinten dalu ingkang tansah congkrap padudon Sang Dewi tansah dipun cempalani. Wong bebrayang congkrak iki wis lumrah. Mung perkara kaya ngono ae kok mbok aturna marang aku. Iku perkarane Yai Sugriwa. Mula ben dirampungna Sugriwa dhewe. Umpami mboten mawi ngembet-ngembet asma paduka, kula mboten menapa-napa. Ngembet-ngembet karepmu kaya ngapa? Nyai Dewi Tara, layak to yen sira ora tresna marang aku, jebul awakmu wis eling marang Kakang Subali. Nek mangkono Kakang Subali iko nggone ngrabekno aku ora lahir batin, paribasan dicono sirahe nanging dikondeli buntute. Iblis laknat Sugriwa menungso ora tata sida mati dene aku. Playune Resi Subali yaya jinangka sepisan prapta sinigek kang lumaksana tan kadya ingkang mapan praja Gwokis Kendha. Resi Subali dukayaya sinipi jumangka ing sitinggil kaget Narpati Sugriwa sigra kapulasara. Aduh mati aku Kakang. Jeneng sira kok tegelan mentolo apa dosaku Kakang? Dosamu mbok kena endit menungsa ora weruh marang lelabuhan becik iki jalukan.
dhisik iko ana panara udan tani sak dhuwure wit-witan. Aduh Raden, ngaturaken panuwun kersa paduka paring si pitulungan dhateng kula pun Sugriwa. Kula dipun piloro kadang kula sepuh ingkang nami Subali. Pramila Raden menawi boten nampi si pitulungan saking paduka tertamtu kula badhe pecah jagat Dewa Bathara ing antarane sedulur kok ana nganti ana kedadean kaya mangkene iki. Pramila Raden sampun ketanggalan anggen paduka biyantu nyirnakaken Kakang Subali. Yen mangkono sira maju maneh reh ning wujud mirip Subali, sira kendhita janur kuning. Nggih, sendika Raden. Sugriwa jebol sliramu ja urip. Apa abamu aja tupe awakmu Pendhita Digdaya nanging watakmu jebol kembang semboja njaba putih jero kuning alimu mung alim pulasan. Ora usah kakan bebangal, ayo maju nek kepengin kempret nyawamu. Wong grangtan patuh dipepundi, maju legane atiku. Subali aja sira salah cipta. Ingsun mung sadherma dadi utusaning adil, memayu hayuning bawana. Ora wis padakno ingsun iki sapa? Kemayangan dene pecah kula saged swarga karana dipun untapaken pukulun Sang Hyang Wisnu ingkang pranyata saged ngruwat saliring dosa kula.
Syukur mangayu bagya dene sira wis nungkap marang kaluputanira. Umeh derajatmu Pendhita Jer sira gampang dakwa marang liyan kang durung mesti bener lan lupute nganti ndadekno congkrak ing antarane sedulur. Nggih Pukulun, kula nyuwun tetep adi kula pun Sugriwa keparenga hangayomi gesangipun. Wis jadi apurane sakabehing apa tuh? Abdu Kakang. Sida mati Subali. Saiki omong aku wong sing paling sekti dhewek lan harbe aji Pancasenya ing jagat iki. Senadyan to sliramu Pendhita ning pungkasane ketha bubuten.